Dilanjut mama. Dadaku semangat Kula lan panjenengan dalu menika nggih dipunundang Bapak Yatno Beni Ibu Septin Beni Dusun Pandan Cempaka Senduro nggih dalu menika sesarengan YKS Audio Sound System nggih Bapak Sukari saking Pakil Kidul ugi sesarengan Kurma Production Multimedia Video Syuting Mas Fakur saking Bodang Padang Lumajang khusus agawe margi ana menghibur para tamu kakung putri terutama masyarakat dusun Cempaka Pandan Senduro dibajutke mama dadaku
heng ho alalemo alalemo ciri wajine Prabu Singobaro mari ditemai putra wayang Bapak Yatno Beni Ibu Septit Beni Leono digoleki Bapak Yatno seserangan Ibu Beni Prabu Singobaro jaluk omangan Bapak Yatno Ibu Septit Beni Prabu Singobaro jaluk mangan tapi Prabu Singobaro ora purun seko purune arta Bapak Yatno Beni jaluk mangan wis mari diwenehi mangan nggih nang Bapak Yatno Beni Ibu Septit Beni golek arek-arek sing kliweran Bapak Yatno alu nembanut nembanut Bapak Ibu Septit Beni tapi wajine Prabu Singobaro wis diwenehi mangan marang Bapak Yatno Beni Ibu Septit Beni kaya isih kurang tosa awake isih entek iku entek wetenge soalé kurang mundur sedikit dong Prabu Singobaro ayo golek mangsa rakyat Dewi saka langit obrak-abrik lek kliweran ning dalanmu untal malang Prabu Singobaro Dewi saka langit rakyat Jogja Prabu Singobaro nguntal rakyatku kaya iku ratosa Prabu Singobaro ayo golek sing lemu-lemu lek ana rondo-rondo lemu untalan supaya kowe nyanyi karo aku Hey, oh, yo. Yeah.
loro telu papat siji loro telu papat a e a e a e a e e a e a e a e e a e a e ayo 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 boleh ayo boleh ayo boleh ayo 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 oh aduh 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 awan alon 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 hey oh oh yeah Sang Prabu Singobarong sesarengan para Wadyabala minangka pambeganing pagelaran teng wonten Gebyare Reog Setyakawan Bapak Jai saka Kaliwipi saweteng dalemipun Bapak Yatno Beni sakeluarga para rawuh lengsere Sang Prabu Singobarong tanpa capo para rawuh panjenengan mirsani mudune para widodari saka kayangan surga loka mudhun teng dusun Pandan Cempaka Sendura liwat Lumajang kota nggih lenggak-lenggok lampaira saweteng dalemipun Bapak Yatno Beni Ibu Septin Beni sekeluarga anglajengaken utawi agawe tari gandrung Banyuwangi nggih sugeng dalu para rawuh sugeng amirsani dibawa mama Ayo, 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 dijajal bokongnya lana-lana. Au, au, au. Lo. Dikial-kial no yo na. Ya lo. Hei. Hei, hei, hei. Adi. Hot. Ada. Oh. Ya ra aku iso. Hot. Ada. Ya ra. Arek mama Aduh aja
manis kurang manis nyai. Oh lale lalu lale lalu lale lalu. Wis lagi pengen Dayun kula lurae ngono. jenengan malih wenginane teng pundi kok ambruk Dayun? Kula teng Banyuwangi. Nggih wingi kula semerep wis dibangun malih. Injih. Minak jinggoe karo boe. Niki ana cah wadon ayu-ayu Dayun. Ayu-ayu lurae ngono. Kembar loro. Sipit-sipit, blekem-blekem petekur meong Dayun. Meong petekur lurae ngono. Semok-semok. Semok. Sampun sawat nang dalem iwun Bapak Yatno Beni, Ibu Septin Beni sekeluarga. Anglajengaken tari gandrung Banyuwangi Dayun. Injih lurae ngono. Asale saka Banyuwangi sing nari lari keluarga besar Bapak Jai kali Pipi setia kawan. Oh iya. Oh iya. Dayun. Injih kula lurae ngono. Kersane tambah gayeng tambah meriah tari gandrung Banyuwangi kula sukani gending-gending gandrung Banyuwangi Dayun. Injih sumangga lurae ngono. Tapi saderengipun kula sukani gending-gending gandrung Banyuwangi Dayun. Bapak Lurahe badhe nimbali ingkang Dharma Gati utawi sing duwe gawe nggih. Utawi sing nanggap reoke Bapak Jai saka kali Pipi Dayun. Injih sumangga lurae ngono. Nembah nuwun Dayun. Gaur nggih. Nggih sumangga penghormatan dumateng ingkang minulya Bapak Yatno Beni, Ibu Septin Beni selaku Dharma Gati ingkang sing duwe gawe nggih. Kula aturi miyos teng pagelaran nyawer utawi nyumping tari gandrung Banyuwangi nggih. Ugi boten ketinggalan derek-derekipun Bapak Yatno Beni, Ibu Septin Beni nggih. Dulur-dulur masyarakat dusun Pandan Cempaka Senduro, para bapak lan ibu-ibu, para sinoman menawi kersa. Lek boten kersa nggih boten napa-napa, menawi kersa para bapak lan ibu-ibu panjenengan kula aturi miyos teng pagelaran nyawer utawi nyumping tari gandrung Banyuwangi. Monggo Bapak Kampung Jumal di pinanggani griyen monggo. Sarangan Bapak Supono ini ki renjange Bapak Jai sedaya para rawuh nggih. Nggih sumangga mama. Injih dalam kula rama. Paling sae tari gandrung Banyuwangi dalu menika disukani pambukane gending napa mama? Napa nggih lurae? Napa terus panjenengan nggih? Nggih mak kualon kemawon. Mak kualon dados. Nggih. Semoga dumateng Bapak Yatno Beni sesarengan Ibu Septin. Bapak menawi enten nggih para bapak-bapak lan ibu-ibu nggih. Para sinoman nggih derek-derekipun Bapak Septin nggih sesarengan Ibu Septin sakeluarga kula aturi. Bios teng pagelaran nggih nyumping utawi nyawer tari gandrung Banyuwangi sedia kawan. Kalian suka dikit-dikit alon-alon mama. Hey, awal. Oh. Hey, yo.
Yoti. Woi, woi. Oh, oh. Oh. Woi. Oh. Oh. Hei, ao ao. Hô a hô e. Ôi. Gió. Ê. Oh. Jawa Timur. Ye, Arab Saudi Jawa Timur ngomong cari. Oh, hey, hoco. Oh, Mula ketiki anakku
lelo lelo lalo Ika iki iyo yo nangis apa lale lalu lale lalu lale lalu eo seru-seru rika nangis yeay Bodo elek rika nabitusno Makku alon nggih gending kendang kempul gandrung Banyuwangi tang wonten tari gandrung Banyuwangi ing dalu menika gending salajengipun mama disukani gending lawasan mawon disukani gending gelang alit dados wis takon semenilan asih isane ori kebetangi yeay mama sodimyangi oh a oh e oh a oh Segeranya apa sih ini lalu sama-sama kasih yeay Widang kopinya nonton yeay yang kopi belum nunggu cariyoti hey oh is Ditari alon-alon mama Iya lagi mangi lo lelo lalu lelo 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 Saiki sewang-sewangan yes saiki sewang-sewangan cariyoti Bikin bapak mangi lo lelo lalu lelo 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 Pirana jane eman Nadane sadane ati lalu Kata murini naburi Yang retring
lo le lo la lo le lo le la le lo hey hey yo hey lo le lo la lo le lo le la le lo hey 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 do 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 lo lo gelang alit ring teriji aja lali tomakan ing pati gelang alit nggih gending kendang kembul gandrung Banyuwangi lawasan nggih menika gending telahir teng wonten tari gandrung Banyuwangi sale waktune didem nggih. Mangke para bapak lan ibu-ibu menawi ngersakake gending mangke lek teng Gebyare Reog kalian tari Srimpi Sekar Jadilan. Nggih sakali niki reoke pamundutan iring-iring saka Pura Wetan nggih. Sumangga reoke disiapna. Ayo Nduk. Amargi waktu sampun cukup ayo genduk sing ayu-ayu kondur alon-alon Nduk. Nggih. Le la la le la la le la le la la le la lo le la la le la la le Allah kaget batu mekaten para rawuh panjenengan sampun amirsani tari gandrung Banyuwangi nggih asale saka Banyuwangi sing nari lari keluarga besar Reog Setiakawan Bapak Jai saka Kalipipi nggih para rawuh sesarangan YKS audio sound system Bapak Sukari saking Bangkel Kidul ugi sesarangan Kurma production multimedia video syuting Mas Fakur saking Bodak panjenengan berarti amirsani geleger-geleger Gebyare iring-iring keluarga besar Reog Setiakawan nggih sumangga putrawaya Bapak Yatno Beni Ibu Septin Baini disiapaken diiring-iring saka njaba kalian kalau sukani gending lagi viral gitu sukani gending salam kerong mama salam kerong tato ya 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 yo Cha Hendra awal lale la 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 lale yo mama atuh ake depaake salam kerong dari Bapak Jai Kalipipi salam kerong ketretak padan sedajana menawi salam Bapak Jai jangan sepora tore mama aduh angin Depaaki alam kerong dari kula
tapi kon ning dina kanjeng aku lancar Iya menunggu rolo-rolo aku pikir kelas sakit akan omani dedena ya kui adet maturana asapin maring tarik eh aduh tapi pikir kulerit tarik aja aduh tapi pikir kulerit repot tak repotan duh ngajenji salam kerah dari mula iya rama penipu lali lalo aku iya ni tak sadar yo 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 ya la la le la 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 le yo cara menghidup mata manis manis sampai macet orang itu letak nangis mata dua ngekek bibir seorang nangis udah tak nangis nangis mata yo sama dalam nama saja gula mandi iya la la dalam mata raja berdua bahagia iya ya ya iyo mata raja la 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 le akhirnya yo dua angin aduh salam dari bulan iya lali lali lalo goyang didik Yo yeah. Nggih terus monggo ditumpakno nggih putra wayang Bapak Yatno Beni Ibu Septit Beni sesarengan derek-derekipun masyarakat dusun Cempaka Pandan Senduro nggih. Kalian kula sukani gending saklajengipun ngalenang Mama Raisi disukani gending Lintang Asmara Dados. Yo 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 iyo iya iyo iya iyo
yo. Hey hey. Oh ya. La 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 li. Oh hey, hey. Yo. Za za. Oh hey. Oh hey. Oh hey. Asto. Bulan dadi saksi Iya yo. Oh hey. yang menjadi Lali lalo. janji supaya mesti Oh hey. pati Lelo lalo. Hey. Oh hey. Awas
Nggih, terus semangga nggih keluarga besar Bapak Yatno Beni Ibu Septin Beni ditumbaken reok setia kawan Bapak Jai saka Kali Bibi Gending salajengipun kali nang Mama Siti disukani gending jajal pacul tak siliye nggih semangga lan Allah. Uye Sedia kawan original. Mama Siti Isi Romo acolmu kesok tak siliye Anggi semoga tiap esok tak gawe jangan gawe yen petak anggone tak baleki esok tak ijoli penjesai semoga Mama Siti paculmu kesok tak silih yen pena ora atau balik tak jajale yo seminggu wae kok seminggu yen pena ora tak balik oh yeah sedia kawan original ada ya guys audio sound system ada kurma production video cantik Mas Fakur saking botak karasano teko buri teko ngarep yo karo mlumpang aku keteku yen pena pancen tak silih pacul tanggo selawase pacul sesuk tak silih yen pena ora tak baleni tak jajale yo seminggu wae yen pena tak anggo selawase oh yeah ya la ya lili ya la li ya oh ya yo oh yeah karasano teko buri teko ngarep karo mlumang karo aja cing yen pena pancen tak silih pacul tanggo selawase pacul sesuk tak silih yen pena ora tak baleni tak jajale yo seminggu wae seminggu yen pena ora tak baleni aja dibalekke tak rasano teko buri teko ngarep karo mlumang karo mangkura yen pena pancen tak
teko besok minggu. Yen pena tak anggo selawase. Yo hey. Sia kawan digoyang. Ya yo. Ya yo. Ada ya guys, korasun. Yo ya yo. Yo. Darasana teko puri, teko ngarep, karo mlumang, karo Hey, hey. marep. Yeay. Oh. Yen pena pancen tak silih, Tak silih. paculmu takku selawase. Hoi. Paculmu sesuk tak silih, Tak silih. yen pena ora tak Hey, hey. balik. Ya yo. Tak jajale yo sami Isoto. yen pena tak anggo selawase. Zo. Yo yo yo. Ayo yo. Terus monggo ditumpah alon-alon keluarga besar Bapak Yatno Beni, Ibu Septin Beni, sekeluarga. Mama Njet dalah. disukani gede kendang kempul Banyuwangi, gandrung alon-alon genduk denok mama. Yo alon-alon kur kalangan. Ditarik mama alon-alon. Hey. Lulusan pondok. Iya iya. Iya iya.
ha ha. Obat kapal kadang lurus kadang menggo. Tengah ngopen apa aku pengen oleh tena. Bertahun-tahun aku alay tapi preman. Pingin tetap pacaran ben oleh bojo sing iman. Sahabat apa kadang lurus kadang menggo. Dengan obat apa aku pengen oleh tena. Wis tahun-tahunan aku alay tapi preman. Pingin tetap pacaran ben oleh bojo sing iman. Sahabat kapal apa kadang lurus kadang menggo. Tengah ngopen kapal aku pengen oleh tena. Bertahun-tahunan aku alay tapi preman. Pingin tambah tanan ben oleh bojo sing iman. Obat kapal apa kadang lurus kadang menggo. Dengan obat yang apa aku pengen oleh tena. Bertahun-tahunan aku alay tapi preman. Pingin tetap pacaran ben oleh bojo sing iman. Goyang pipi Genduk tena nggih gending saklajengipun nggih monggo ditumpak alon-alon keluarga besar Bapak Yanto Beni Ibu Septin Beni.